Cih, para kadang ayo wonten dalem. Engko dalan mriku Rebulo. Wonten ing Setia Bengi kerawan marga Laras. Oke pendekat telepon kasih Yonela dari Wijaya Salma Multimedia. Syuting Laladan Dolok Kedung Adem Bojonegoro Jawa Timur. Kagem ini pun Mas Herman Mas Dengkek Herman yo gak apa-apa. Lambene kok ditutupi to, Her? Gak apa-apa. Nggih, ngersaken syuting monggo langsung hubungan kali panjenengan Mas Dengkek. Kita wonten Dolok Kedung Adem Bojonegoro Jawa Timur. Aku karo pacarku aku. Apa Dik? Oh ngono. Mas Bambang. Mas Bambang. Mas Bambang. Bambang. Lah. Mas Bambang. Jawab toh, Mas. Nggih, Bapak Ibu Neli, Bapak Ibu Leo, Rebulo, saking Mamang Linda, Lebak Modo, Lamongan, Jawa Timur. Mari dijak lenter panjak kendang Pateng abang mari ngono terus dieker-eker gremong gondang Mak yung wis dikaroni cah loro Kira putraku yung siandi lumut kudu tak tangis ya Tumurun ana putri ngawung gai tempat piyung putrine kang ala rupane peting kuning wis ala kuyang gedeng yung piyung kepiye yung dalem kula sampun purun sampun purun nggih yung piyung yung kira anak kula lumut badhe mudhun najan Allah penting piolin bojone Pakmo garwa kula najan Allah penting piolin dilirik gremong sore kang Rabbul Alamin wengi sitru sing tak rasa lagi mangkat dalu ora kaya mata lan ati kula paribasan tinggo turu ora bisa merem
sore kang rembulane bengi sing teruk sing tak rasa lagi makan dalu ora kaya larane ati kula paribasan tiga turu ora bisa marah tinggo malek kata neng moto